Alhamdulillah ampun selesai ya, akhirnya 50 mangkok. Wes lari silek Pri Mbak Tarni. Alhamdulillah. Amin rezekine Lek Pri nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi. Nggih sami-sami berjumpa lagi. Amin amin. Intan iki Lek. Nggih nyundungane mugi-mugi Intan tambah pinter. Berjumpa lagi di konten Entahi Family Tua-tua makin berkarya. Mbak, saiki genten bagiane susune, Mbak. Susu sing anak-anak lo ya. Ya Allah, guyuku, Masya Allah, maaf ya pemirsa. Berjumpa lagi di konten dalam nggih. Walah, susu ese sepo gadah susu dhewe jere. Mbak Amet, Mbak, yang tulung nggih, Mbak. Kali sedotane nggih, Mbak. Iya, iya, iya. Lah iya ya antri nggih, antri nggih. Ya. Sepurane nggih kangge anak-anak. Apa yo kek noleni yo? Iya, wis sekarte. Mbak Leni wis tak itu, wis. Wis kabeh jere. Wis Mbak Leni karo putrine Mbak Lika. Siji berarti, Lek. Eh? Lah berarti kurang siji, mang ora siji sibuk kena. Dek wong pun tak itung Mbak Leni pun sekalian niku wau. Kan sedoyo kan 5000. Lah. Susah wau jean. Nggih, pembagian susu. Ya terima kasih humor. Eh ojo keri, ojo keri kae cilik kae. Lah kae. Iya iya ibu-ibu ya. Susu. Endok, eh, Dok, eh bilang. Eh, Dok, terima kasih Mbak-mbak Allah ngono ya. Terima kasih Mbak-mbak Allah ngono ya. Iya, sama-sama ya. Nggih, dan minum. Iya, sayang. Iya, ya, terima kasih yo. Ya Mbak sing cilik-cilik Mbak kula sing Mbak sedotan bumil sehat kesane sehat nggih lho iki ya ya bumil iki di delok delok metu para delok sedotan Mbak sedotane Mbak susu Lek Pri jenengan susu mboten? Wes duwe dhewe aku. Gampang nek ngoten. Pun selamat bertugas malih jenengan nggih matur nuwun nggih Lek Pri. Mari jenengan kompon. Nggih. Ya Allah, Mbak. Mbak, tekan omah ngempong. Ngempong. Ya Allah Lek Pri, Lek Pri. Sampai saya urut ya, Jan. Wah, lah nggih. Langsung ngempong pemirsa. Ya Allah, nggih. Benceng-benceng nek kula telepon mboten apa-apa nggih, tak repote meneh nggih. Bu. Nggih amin, matur suwun. Arep-arepe ngoten nggih. Ya Allah dilarisi Lek Pri. Nggih. Mbak sing dereng lho. Sapa sing dereng? Susu. Iya, Mbak. Alika. Sedotane. Alhamdulillah ya Allah matur suwun nggih Mbak Allah di keramaian keseruan alhamdulillah. Nggih sami-sami Ibu. Barakallah nggih matur suwun wis berbagi kebahagiaan. Nggih sami-sami Bu nek enten pentak-pentune kula nggih nyuwun ngapunten nggih. Makasih nek semuanya iki. Nggih. Nggih pun. Niki soalnya sampun santen kula nggih ajeng nyun pamit ajeng saumpame enten salah kula nyun maaf nggih ngapunten sing kata kula tukang brak-brok niki lho Mbak Las seneh yo gelem alhamdulillah yo Mbak pokoke dongakno rezekine lancar yo Mbak yo amin nggih Gempon kula tak pamit nggih. Dadah Lek Pri sampun. Nggih Lek. Jere balas kok nek mulai pengen ngempong. Ngempong. Anu wes alok. Aduh. Bombor arah. Ya Allah. Wes seneng ya cah. Wes habis. Dadah. Nggih, dadah sayu. Enteni lek ya. Pepi narak sik, sampean pi narak sik ning kono. Aku nyetrika, tak sa aja ning ngisor. Aja ning ngisor. Ayo ning dhuwur, aja ning kene. Ning kono mak, tak jukokno mak.
Kena apa kuwi untune sampean mbok tambah? Oh, iki oh, alah, mak. Wah, ngene. Padha aku yo, cerita untui padha. Tak jabut tak ngene. Aja aja dijabut sik nek ijek kenceng. Iki yo padha, mak. Sik yo, mak, ya tak jukono mak manteni ning kene. Iku mangan loro aku. Oh, alah. Saiki mas tak gawani makanan. Iki mak Derni tak kene ngicipi. Iki nggih pemirsa lho, iki Putri. Putrine nek sing abang ijo kuning, abang ijo lampune disko. Iki jek anget-anget tadi aku. Iki warna abang. Iki warna sik pemirsa. Warna ijo. Warna putih. Nah, kok putih? Warna asli. Ci anget pemirsa, menul-menul. Menul. Iya. Kasih taburan kelopo. Wih. Mantap. Nah, ini untuk Mak Derni. Monggo, Mak. Mak, aku mang gawe anu, Mak, menyok. Menyok tak parut, tak kei perno ijo, terus abang tak paruti kelopo. Iki sampean wis tak gaweni lawuh bareng. Lawuh kerupuk, terus iki enek gethuk, sayur. Iki ucur. Nang go mak empung anget ya, Mak ya. Tetep teng anak sampean. Oga, iki Mbak Indah saka kene. Anu aku dijak tumbas es. Nggih, aku dijak tumbas es, Mak. Engko ra. Eh, kucingku mantuk, Mak. Abene, Mak, njuk mangan. Endi kucinge? Iku lho, Mak, abene. Teng arep. Mboten ya, Mak. Lerene le tak kenal lek Derni rene. Halo lek Mak Putih, Mak. Bejo, Mak. Rene jo bejare ne jo. Eh, jarene le. Kondi ke mang? Bejo, Mak, kejenenge. Wis nanti go dahar ya, Mak ya. Aku tak nglanjutno nyetrika. Gak aku gak ngusir lho, Mak. Anake ning pundi? Karek sampean. Intan mandi. Lho, Mak, manukku wegi, Mak, lho. Lho, lho, Mak, lho, Mak. Heeh, manuk mbok apa? Ya le sehat-sehat. Nek apa? Sik to, mboke ngekeki iki lho. Nyiapno Mak. Sik kowe tak jukono mangan. Wis suwon ya, Mak ya. Iya, Mak. Oh, alah, Mak. Mak Derni, Mak Derni. Wis, maem ya, Mak, mae. Ora usah ngingeti kamera. Bayi dan bahku tak cukup nih pemirsa ya. Sek sebentar. Nah, iki. Iku bahku wis ning warung. Biasanya kan anu pemirsa. Apa bar asar terus ning rumah. Antar tembok bayi pemirsa. Oh, sandale jek ning kono berarti ya anu. Mbah kok sandale iki ning kene berarti gunung ning warung. Burung. Bayi. Jan kale sinten? He, kula gawe gethuk ngeten iki lho. Tapi ya, Mak. Nggih, Mas. Kalau itu asale saka telo. Terima. Oh.
Tapi mak, enggak, ya awak tak neng dengar ngene. Iki jenenge Putri. Putri. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo mak. Tombo teko lorone nang lunga sing waduh. Kula tenggadu. Enggak wong Pak Bajek kok. Wong Pak Bajek dijak Mbak Indah tumbas es tenggene Brok Brosot. Mbak Indah ndamel konten teng Brok Brosot. Kula dijak numpak Bajek. Kalih Intan ngoten lho, Mak. Tak colak terus enak yo ning. Ayo disusun. Enak banget. Wah, edak ges. Ges ya. Enak guys. Banyak guys ini banyak bikin. Niku jane disukani nongko Mak Winu Mak. Gedang enak. Gedang gedang. Nek gedang raja niku jenenge mengke moto kebo. Betul yo moto. Nggih. Nek ngene iki putri nae. Nek niku motone kula. Iki moto mlorok. Mate ben ngacek ya mangane. Nggih pripun niki? Monggo monggo ya njaba. Niki kula tak nyoting bayi teng njaba. Monggo polan Mak ya Mak. Alah Mak, padus napa Mak e? Kulo iki. Nggih. Utang guyu. Nggih, nggih Mak. Pun semangat, semangat. Oh, iki guyu ora apa. Oh, kula iki wis welas iki tak njuk Mak. Iki Mak e mekene. Pun, kula pun. Mak, meleh Mak. Wong niki trae jabut. Awan-awan dek. Tenggene Maksum, Maksum gadu. Mereka ndang cukup, Dok. Nggih. Kula ngeten. Nggih, nggih kula nggih matur nuwun Mae. Oh, turut pikir. Sudah makan udah kenyang. Nembe siji masak kenyang. Nggih. Niku wau tak damel mboten manis namung mondo-mondo. Soale njenengan kan ya memang napa? Mboten tak anune dahar. Niku jangan kan mari kaya iwak nopo bakso anu sudah dikurangi pemirsa Mbah Hima amen iku seadanya. Ada nggih sambel tok kalih tempe penyet ngoten. Niku ceritane ngeten kula tak crito nggih. Nek dalu Intan iku ngeten. Bu, sesuk nek ibu mbagekno susu nggone Mbak Tarni. Aku lak ndek dhuwit Bu. Iya enek apa? Dhuwitku jupuk nggo tuku bakso nelek pri. Engko kancaku sing gadu sekali-kali Bu kan dereng nate ya Bu teng gadu mriku anu mriku. Walah kula seneng Bu, maksud e iki masyarakate niku penak ngoten lho Bu. Kula nggih ngeten, jenengan kula syuting mboten napa-napa. Ora apa-apa, Mbak. Aku malah seneng ngoten. Bu Umayyah, Bu Kaji wong nggih nderek. Mbak, aku antri melok antri bakso ne oleh nggih monggo aku ngono. Dadi kula sak derenge nyuting izin riyen. Lek pri, lek pri kan kula njaluk telepone Mbak Tarni. Lek pri jenengan setengah gangsal saged tenggene Mbak Tarni. Iso, Mbak. Aku ki wis tak arep-arep, Mbak Endah Ratih wis suwi gak tau borong aku. Saiki nek genteni Intan aku malah seneng ngoten. Niki Intan lek pri ngoten. Terus niku alhamdulillah bayi 50 mangkok bayi. Pun karek saiki lek pri terus aku tak mulehe Mbak njukuk neh. Ngoten. Persiapane kan mboten dibetas sedaya setunggale tesik teng griya. Niku 50 mangkok nggih. Ngoten terus te ya alhamdulillah matur nuwun ya Mbak Yun ngoten. Nggih. Pakih yen kono wong-wong kuwi sing. Mbok nek prene mbok kene ngarepe Mbak Tarni ya. Nggih. Nggih, Bu. Lagi mana ndi gak mau pas numpak mang lho, rupo-rupo wong anu mik wonge numpak. Apa jenenge numpak? Kuwi lho, motor bajet. Nggih. Nggih, nggih. Niku 50 ta, Bu, 50 mangkok terus guring-guringan enten mulai. Mbak, iki bojoku urung, putuku urung, nggih monggo. Terus aku tambah pitu menawi terus guring-guringan aku terus nggih mboten napa-napa aku ngono sinten sing dereng Mbak njeng nek bagi-bagi meleh mriki nggih Mbak mengke tak totone ben tertib sing sapa Mbak Las pas kamera pun tak pateni wong niku lucune ra kaprah aku gelem Mbak mbok syuting nggih aku ngono nggih pun bayi apa ditoto ben tertib koyo nggih kan aku sik lek aku sik ngoten weh antri aja ribut. Kok Mbak Yun purek kok ora gelem rene-rene ngoten mboten nek purek niku panganan opo Mbak Las aku ngono. Nggih mun ndahar Bu. Iki gethuk. Gethuk asale saka telo.
ra kepethuk ning ati dadi gelem. Kok dadi kesasar. Wis ayo ngemboke. Empuk-empuk. Lilipen mataku. Lilipen lah kenapa? Mbok. Katane iki pasti ayo. Karo menyampaikan sesuatu saka Mbak Indah iki ape omongan penting karo Mak Jah. Sik. Kenapa iki mataku? Sik mripate piye? Kuwi mung lilipen apa to, Ndok? Mbok. Wis ayo, ayo ngene Mak. Aku pengen main Mak Jah, Pong. Oke. Mari pemirsa. Metu kene kan nggone Mak sini kan lewatkan yuk. Mari cukup pemirsa. Lah kan apa ke tempate iki lho apa sekirku bilang. Wah lah yo yo. Bin apa kok bintang bulane kalau bulane nyelirit. Bu ana kucing. Wah lah terus gak apa-apa. Tak kira to ana apa. Aja ngomong ngono, Nduk, Nduk. Wong kucing yo orang ganggu. Ben kluyur-kluyur dhewe kok. Bu. Beno totan. Kowe nek semakin ngono malah semakin digudak. Ayo. Dek niki ra piye-piye. Ora usah mlayu to tiba malan. Iso meneng ae. Wong kucing ra piye-piye kok. Awakmu bluwayu malah yo digudak. Mak Jah enak pora ya. Mbok ngicipi apa jenenge utri warna-warni gaweane Mbok Intan ngono ya. Muga-muga Mak Jah di rumah nggih pemirsa lho lagi isak ajan isa. Kok wis dadi jene. Kaling mbok e. Mbok gethok mbok. Iya. Empok. Mak Jah. Mak tak kei gethok, Mak. Iya. Mang lo Mak jabut menyok terus tak parut empuk. Aku apa yang ngomong penting? Anu kosek ko nek ki wis bar nganu mbok e. Pesenan ko endah. Kok 200 terus mbok Mbak Yun 100. Ya malah mbok. Kalau lagi kan duduk kono mbok, mbok pijeti kaki ya. Gimana aku trepere ini tidak indah telepon ya? Bu aku iso nelpon Mak Jah, iso aku ngono. Loh, teko-teko langsung pekok ngombe. Monggo mbok didahar no tan piye ta? Mbok dahar, mbok. Iya, bandune gak dipakai, Bu. Mangan. Oh, bakdo dahar. Alah Mak gawe gethuk warna-warni. Ya, kok gethuk leh? Alah li, apa kuwi jenenge? Apa leh Mak kok gethuk leh? Utri, Mak. Utri. Utri warna-warni. Iya. Wis pirang-pirang dino gak rene, Mak? Intan. Ngajib ape rene dadak endah nelpon. Bu aku tulung kandakno Mak Jah penting. Iya sih aku tak rono aku ngono. Pak Silo, alah gua mergawe kesulitan HP. Ngono tan. Oh iya nggih tenang iki. Dimasakke napa? Lan asem ketok. Oh, asem Mak. Napa Mak? Pelah semak iki mang Mak. Mangke lak mboten didahar disemuti, Mbok. Lho Mak, lho iki lho Mak. Dek yo, angger kumpuk ngono lho, Mak. Nggih. Empuk kan mboke kan iso. Wis ndi nggo apa Mak goyel gayul goyel gayul. Nggih pun pemirsa nggih. Demikian konten Mbah Yi family hari ini. Kita tak gawe kontennya konten pendek. Tunggu dinunggu yang terbaik untuk njenengan semua. Intan wis ketemu mboke wis ayem. Ibu tak menyampaikan wah bandunan kan mboke cuanti nek bandunan noe. Oh alah kaya Kelly Jenner jenengan Kendall Jenner nggih nek nganggo pink dik winginane kaya Blackpink. Oh cantik kados Intan. Intan nganggo pink Mak Jah lho bajunya bagus kok Intan baru bajunya udah lama dari pemirsa Mak. Sandale jebol, kuwi kan tak tumbas no dua Mak. Sing putih ndek mang wis jebol, terus sing anyar tak kongkon make. Lagi ku nek jebol neh piye Bu? Wis to, insyaallah. Besok walah, mboke nganune sandal.
Pun aman, Bu, aman sandale. Engko nek iki jebol piye, Bu? Jebol neh yo gak popo. Insyaallah sesuk nek anu tak insyaallah tak tumbasno. Oke, pemirsa, kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Cus, Tan. Cus.